Milo, Bu. Nggih. Gelas Gelas alit mboten gula. Mboten gula. Bu niki napa Bu niki? Oh, bakso goreng. Tahu isi lur nggih mangan pedes-pedesan Lombok lur. Anggitku awakmu pacaran mangan ini. Koncone padha metnik. Oh alah, wow berkate wong kene. Tuh gila to kene iki. Panggah butuh lawuh tambahan. Anu le dolan guru-guru IPA sak Kediri. Tak tidur ngoten. Piye? Tak tidur. Yo, tur sedina tok budal isu mau. Pak Janmiko yo 2-3 awal geseran karo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan raya ngarepe Balai Kota Surakarta. Iki lho malah sing tak golek ngene iki to, Pak. Neng salah siji gorengane golek warung sing kaya nek nggone Jawa Timur angel lur. Eneke ya semacam angkringan ngarep kuwi. Muga-muga makanan lan minumane lengkap lur. Ayo jajal di sepil opo ae. Wis pesen apa kono le? Bu kula buka pirenge napa, Bu? Anu mawon pun napa niku tubre mboten wonten? Oh anu mawon napa? Gulane akeh men. Milo, Bu. Nggih. Gelas alit mboten gula. Mboten gula. Lapine mawi gede. Ya iya no tan. Anu nang ndi? Adit. Mang tak Aditya nang ndi? Oh, padha karo anu nang Wonogiri ka. Oh dhewe. Jajane lengkap banget lur. Puluhan maceme. Bu niki napa Bu niki? Oh, bakso goreng. Tahu isi lur nggih mangan pedes-pedesan Lombok lur. Anggitku awakmu pacaran mangan ini. Koncone padha metu dhewe. Kakak mau meneng kontrakan. Pas kata. Aku mawon sapa to iki? Adit. Ini sampai ini namun kula mawon. Ya nyan. Isi. Kemarin baleni. Bu niki regine sami mboten, Bu? Sami. Lek sing godhong jati niki napa niki? Niki nasi berkat. Isine napa Bu nasi berkat? Oh. Jajal nasi berkat dong tahu soalnya. Niki pun wonten sendoke? Oh nggih, oh nggih. Le, mangan le. Aku pengen jajal rego berkat iki opo ngono. Wis tau. Penasaran. Tahu krungu. Wis tau, Bung. Timbang ra entuk konten yang rada unik. Oh alah, wow berkate wong kene.
Tuh gila tuh gini iki. Panggah butuh lawuh tambahan, Pak. Anu le dolan guru-guru IPA sak Kediri. Tak tidur ngoten. Piye? Tak tidur. Yo, gur sedina tok budal esuk mau. Yo guru-guru IPA pengen cimang nang anu Ngargoyoso nang gone jembatan Kaca lho, temu ning kuwi. Terus nang gone penyulingan minyak atsiri ku yo cedake. Terus langsung ning pasar gede. Nah, budaya di mriki SMK. Piye? Nah, budaya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mbek iki nang niku to mobil. Kakan sego kurang lawuh lur. Ya pancen sego 8.000 anek daginge cilik-cilik. Ini sate napa? Bekecot. Nggih. Oh ya nek anggitku Kediri tok Pak. Keong. Napa keong? Nggih. Oh anu niku keong cilik-cilik niku lho. Iya anu ati. Oke sing makanan modern lur gak patek cocok kilatku. Ya iki akhirnya telur dadah. Gurune main sing nabi muridé le. Bumi Ati. Oh iya, wis pensiun kuwi. Pak Jatmiko itu buati. Pak Janmiko yo 2-3 awal geseran karo Bu Tri ngono lho. Heeh. Karo Danar po? Rasane lumayan lur. Oke lur, tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.